Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu wasa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin rahim. Amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya sami sareng-sareng nampi pinten-pinten rahmat taufik inayah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kita saged sareng-sareng nempal wonten ing majelis menika. Mugi-mugi wonten kita sami rawuh wonten ing majelis menika saestu dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi anggen kita sami ngaos mangke saged nampi ilmu ingkang manfaat fid dunya wal akhirah. Kula saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan mangga rumiyin mangga kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa anshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, wonten ing pengaosan ingkang sampun dipun bicara masalah ingkang berhubungan kalih soal tombone penyakit ati sing mboten saged diajak ikhlas, mboten saged diajak ibadah, mboten saged diajak ngelenggono nglungguhi panggenan kumawulane ati dhateng Allah. Iku resepe kalih namungan nomor setunggal uzlah sing nomor kalih
uzlah menika kedah disarengi tafakur. Dipun dawuhaken dening Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari, ma nafa'al qalba syai'un mislu uzlatin yadkhulu biha maidana fikratin. Ma nafa'a ora migunani al-qalba ing ati apa syai'un suwiji-wiji mislu uzlatin kang madani uzlah. Sing uzlah mau yadkhulu bisa manjing apa kalbu biha kelawan uzlah bisa manjing maidan fikratin ing arena ing lapangan perenungan ing arena pemikiran pengendatane hati. Tegesipun kedah kali-kali niki nek namung tafakur tok tapi mboten disertai uzlah niku nggih enten pengaruhe terhadap apa nggih penyembuhan saking penyakit hati sing diantarane nika sebab enten sekawan nika. Jadi penyakit hati sing marai wong niku dijak percaya ngibadah dhateng Allah niku angel niku. Nomor setunggal keranten sebabnya kadung kulino bergaul bertemu kalih perkawis sing berlawanan kalih hukumipun Allah. Umane cowok cilik niku sing dipikir sing diangen-angen sing dadi cita-cita niku memang sesuatu sing bertentangan kalih hukumipun Allah. Ati sing pun kula ngeten iki dijak ibadah niku angel. Nomor kali kadung pun wong Jawa ngarani matok bangkrong. Iki matok bangkrong. Napa matok bangkrong niku? Matok bangkrong niku duwe wewaton tapi sing ora maton. Iki matok bangkrong niku kaya patok sing bangkrong diobahno gak kenek. Padahal itu salah kaprah ya. Kadung kulino meyakini perkara sing kaprah tapi salah. Niku dijak iman nangel. Salah satu sing tinggi alasan wong Mekah, kafir Quraisy Mekah sing didakwai Rasulullah niku walot niku salah satu penyebabnya dalile niku ngeten. Lha wong mbah-mbah biyen ora ngono kok. Kowe ngajak ngono. Biasanya ngoten, yang sing pun matok bangkrong keyakinannya terhadap nopo sing salah senajan kaprah itu biasanya dijak ngowahi lajeng tunduk dateng dawuh-dawuhipun Allah terus menundukkan diri manut perintahipun Allah niku biasanya angel. Sing nomor 3 penyebabipun malih giniku wis kadung kulino tunduk nuruti kesenengan lan keakuan niku nggih wangel wong nek wis kadung kulinane seneng keturutan itu biasanya dijak ibadah angel mergo ibadah niku sing marai abot duduk napa duduk lakone tapi duwe karep gak keturutan itu lho angel wong karepe pengen turu terus bahkan wudu ngoten niku bertentangan kali kesenengan. Sing nomor sekawan kula panjenengan abot nglakoni nandani ibadah niku diantarane penyebabnya krana pun kadung ayem delok perkara sing bangsa indrawi. Jadi tenangnya hati niku lek ketunggunan barang sing ketok-ketok ngoten. Jadi diomongi sing ora patek ketok ngoten ala apa. Niku wong sing pun ngoten niku pun angel dijak tunduk ibadah teng Allah. Angel wong. Napa sing jenenge hukum niku mboten ketok mata. Gedang sing colongan kalih gedang sing weh-wehan ngoten. Niku padha kuninge. Niku
Diomongi sing iki haram iki lah nyolong iki. Lah sing iki halal betul iki diwene. Lah padha gedane lho mboten kulino nyantolno atine tenggene perkara sing mboten kasat matane kuwi. Nah, penyebab penyakit sekawan iki niki diobati wangel ngono nggih. Diobati angel kecuali dia harus dikarantina. Cara penyakit pun kronis nggih niku kudu dipisah dengan yang lain dulu, jenenge uzlah ya. Uzlah, tapi di tengah-tengah uzlah itu harus ada sentuhan lagi, ini ku sentuhan tafakur. Tafakur. Nah, sing soal hikmah-hikmah uzlah sampun dipun bahas, walaupun sampun pengaosan ingkang sampun. Sameneika kita bicara soal tafakur. Tafakur. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuhaken tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sab'ina sanatan. Merenung tafakkur niku olah pikir. Ya olah pikir. Enten olah raga nggih, enten olah arta bisnis, enten olah pikir. Olah pikir niku sak jam mawon niku nilai bobote, nilai hasil untuk bisa cepet. Jadi dimaksud khairun teng mriki mboten kok luwih apik dalam arti terus engko ora usah ibadah, salah paham ya. Saatin dan apa merenung 1 jam itu lebih baik daripada beribadah 70 tahun. Betul. Ini enten kata-kata perbandingan lebih baik itu karena ini yang dibicarakan soal niki, soal apa? Soal hubungannya wong niku takarrub dumateng Allah. Output dari semuanya itu adalah untuk menyadari kesucian Allah. Nunggu awake dadi kawula. Tumandang ibadah 70 tahun ngalih tafakur setunggal jam. Niku cara gelise mapan niku langkung gelis tafakur. Ngoten lho maksude niku. Ora kok nek ngono aku sak tafakur tok ora usah salat. Nah niku mungkin niku logika sing mboten bener. Sing dimaksud lebih baik itu lebih cepat. Lebih cepat orang sadar bahwa saya ini hamba Allah. Saya ini hamba Allah. Begila uang niku ibadah 70 tahun nek gak dibarengi tafakur nggih. Ibadah 70 tahun kok gak dibarengi tafakur. Nun sewu niku. Bisa terjadi banyak kasus terjadi kesombongan religius. Wah, apa iki kesombongan religius? Kesombongan sing bermula dari napa ibadah itu sendiri. Jadi lakon ibadah itu menjadi kebanggaan dia. Akhirnya rumangsa luwih unggul timbang liyane. Dia merasa menjadi apa ya? Sing nyekel kuncine swarga karo neraka itu. Seakan-akan dia yang menentukan surga dan nerakanya orang. Gara-gara ndek ibadah 70 tahun. Kan enten to nggih, biyen sing modele ngoten. Cara sakniki wong Jawa ngarane semuci suci. Semuci suci. Malah ya sama itu dengan kesombongan-kesombongan yang lain. Nah, niku sing dimaksud tafakkuru sa'atin, merenung 1 jam itu lebih baik daripada beribadah 70 tahun. Wonten ing ayat Al-Qur'an kathah sanget dawuh-dawuhipun Allah ingkang nganjuraken soal tafakkur menika. Wonten pinten-pinten ayat sing pungkasanipun dipun dawuhaken biasanya dawuh napa kata-kata wingking afala tatafakkaru. Apa sliramu kabeh iki ora mikir? Ndak tau ngrenungne. Apa yang ada pada dirimu
Apa yang ada di lingkunganmu, apa sing wis diparingi Allah, apa sliramu kabeh gak mikir. Sak pira welase Allah marang sliramu kabeh. Ngoten. Kok sing mbok buru iku perkara sing mung ketok-ketok tok. Sampai kowe ora iso ndelok perkara sing gak ketok tapi nyata. Enten perkara gak ketok tapi nyata. Krana nyata gak ketok sampai nuwun sewu. Krana gak tafakur atine ora iso awas, maknane picek. Sehingga lek ngitung sering keliru. Ngitung sering keliru. Ada sing pun-pun iku. Nah. Enten malih dawuhipun Allah ngeten. Terus tafakur niku suatu aktivitas rohani ingkang berkaitan kali kesadaran hati digabung oleh akal. Bahan sing tinggi mlebet sing dimasak teng jerone aktivitas tafakur niku mesti sesuatu selain Allah. Ngoten. Mulane enten-enten batasane tafakur niku tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fi dzatillah. Kamu renungkanlah, pikirkanlah, berangan-anganlah kalian semua fi khalqillah tentang. Fi itu arena ya, fi itu jare wong Arab maknani fi niku dzaraf. Dzaraf itu wadah. Yang dimaksud wadah itu adalah ruang. Ruang atau alokasi waktu atau alokasi tempat. Jadi dibatasi tafakur niku dia niku tentang makhluk. Tapi sing tafakur sing bener niku kalih Allah pun dibatasi arah terakhirnya. Arah terakhirnya mangke menyadari kesucian Allah. Jadi lek enten tafakur kok hasilnya mboten menyadari kesucian Allah, berarti tafakure kualik. Jadi cara bisa ngoten mestine iki kabel sing sisih iki kudune metu setrume lagi kok gak metu setrume. Berarti leh ngecekno enten sing kualik. Ngoten. Mestine iki lek salon sing iki tak cepne ning kene plek kudune metu suarane spikere kuwi. Lah iki kok gak metu. Niki berarti enten sing salah. Ada wonten ing surat Ali Imran ayat piro ya? Antara 190 ya antara niku antara 189 sampai biasa diwaos oleh kori-kori lajeng Ramadan niku sering niku waos. Ya ajeng qiraah jenapa ajeng adzan subuh niku sok-sok distal teng menara-menara. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin liulil albab alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Subhanaka faqina adzabannar. Subhanaka ma khalaqta hadza batila. Subhanaka wa rabbana ora apal niki marai. Nggih. Di mana niki ngarep mungkin susah nek ketemu. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin liulil albab. Sak temene kedadiane bumi langit wal ardi wa langit wal ardi lan bumi wa ikhtilafil laili lan gonta-gantine rina lan wengi iku la ayatin yektine dadi bahan yektine dadi bahan pertondo tetenger sing nyata tapi liulil albab kedhi wong sing duwe albab. Di mana nih albab mungkin mawon soalé albab niku lafal jamak
mufrade niku lubun. Lubun niku maknane inti, sari, pati. Dise napa? Wong sing iso menemukan tanda-tanda yang bisa direnungkan, yang bahan mentahnya dari kejadian bumi langit dan kejadian yang terjadi di dalam pagi, siang, sore, malam, pergantian ini semua sing dikembangno neh jenenge iso dadi sejarah, lek dikembangno neh iso jadi gejala alam, dikembangno neh iso dadi macam-macam. Seluruh ini semua itu menjadi bahan perenungan bagi orang yang punya albab. Lek gak duwe albab enggak. Lah monggo semua orang itu sebenarnya punya albab itu. Albabnya manusia itu apa? Inti kemanusiaan itu adalah ide. Ide. Setiap menungso niku mesti duwe napa? Ide. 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 Niku kalbu panggonane. Kalbu dan akal. Kolbu, hati kali akal. Itu yang membedakan manusia dengan yang lain. Lek didelok nuwun sewu, mringise, mangane, menungso mbek bedas iki ra patek beda kok nggih. Gitu nggih. Pencolotane niku didelok niku menungso mbek bedas iki ra patek beda. Lek didelok enek wedokan ber ngoten niku nggih. Meh padha-padha mawon. Meh padha-padha mawon. Cuma yang membedakan itu lubunnya ini, inti kemanusiaan itu adalah kalbu dan akal. Nah, kalau kedua-duanya ini berfungsi, albab namanya, bergabung ada di jamak. Albab, orang yang punya inti kemanusiaan berupa pikiran dan hati, itu bergabung, maka itu bisa menangkap sinyal-sinyal ayat yang oleh Allah Ta'ala siaran sinyalnya itu berada di mana-mana. Di mana-mana sampai bisa menangkap siaran itu dari Allah. Terus siapa sebenarnya yang mampu menghidupkan albab itu? Terusipun ayat alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Yeniku wong-wong itu tegese dudu liyane wong. Alladzina niku mesti menunjuk manusia. Gitu lek ngoten. Apa-apa ngoten niku mutlak. Menungso ya katut, liyane menungso nggih katut. Tapi lek wis ditunjuk pakai alladzina, orang-orang yang dzkurunallaha sing padha zikir marang Allah oleh zikir qiyaman tingkah ngadeg, wa qu'udan tingkah lungguh, wa 'ala junubihim lan tingkah layah-layah. Nek ngomong ngoten. Layah-layah. Artinya sakjane nek jenengan pikir wong urip niku isine tekan nama aktivitasé namung telu niku nggih. Lek gak ngadeg ya lungguh, lek gak lungguh nggih layah-layah. Artinya wong ngadeg itu menfungsikan kaki, lungguh itu memfungsikan pantat, kalau layah-layah itu memfungsikan geger dan lambung, memfungsikan ini ya, lambung ini. Aktivitas yang melakukan itu ngadeg, aktivitasnya wong lungguh jelas, aktivitasnya wong sholat itu reno-reno. Dan itu berdiri maupun duduk maupun berbaring, dia selalu nyebut. Zikir itu dua jurus, ada zikir bermakna nyebut, ada zikir bermakna eling. Nah, kalau ini dia sudah punya modal ini, karena di dalam Al-Quran ini disebut lebih dulu, betul lagi ya? Berarti cara-cara wong ngratik iki kudu dituangkan dulu. Wong niku zikir dhisik, eling Allah dhisik, baru berangkat. Wa yatafakkaruna, dan dia berpikir fi khalqis samawati wal ardh. Dia berpikir tentang samawat wal ardh. Tentang samawat wal ardh. Ya berpikirlah sekeras-kerasnya. Nah,
Manten-manten sing takok. Sekarang aktivitas-aktivitas orang-orang akademisi, orang-orang yang aktif di universitas, peneliti-peneliti sampai Bomato banyak masih kan semua harus hasil pemikiran. Tapi mengapa nggak punya output? Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Ngoten ayat niku ketemu. Rabbana kesimpulan akhir niku namung niku ya jane mau tafakur niku sing penting. Jadi wong tafakur sing bener niku outputnya mesti ngeten ini. Ya Allah, ternyata segala sesuatu ini tidak sia-sia. Rabbana, ya Allah, ya Tuhan kami, ma khalaqta hadza batila. Ternyata apapun yang Engkau ciptakan ya Allah, sama sekali tidak ada yang sia-sia. Semua mengandung kasih sayang-Mu. Semua memperkenalkan eksistensi-Mu ya Allah. Tapi ada yang saya takuti sebagai hamba yang lemah, yang hina. Kan semua ini nanti terserah kamu ternyata. Oleh karena itu saya masih punya permohonan, subhanaka, maha suci Engkau ya Allah. Semuanya ini Engkau yang menciptakan. Faqina adzabannar. Maka dari itu selamatkan kami dari siksa neraka. Fa innahu man tudkhilin nar faqad ahzaitah. Sesungguhnya orang yang Engkau masukkan di neraka itu berarti orang yang kamu ciptakan jadi orang hina. Podo-podo keramik, podo-podo tuku kok toko, boleh bayari podo. Iku lagi kayak sing duwe keramik lagi. Lah kok enek keramik sing dipasang teng sanding WC, ana keramik sing dipasang teng sanding lawang. Jadi sanding lawang ngarep nggon sanding ruang tamu. Lha niku napa nggih iso protes ta? Sing jenenge keramik. Napa iso enek keramik unjuk rasa? Aku aja didelek-delek. Upama iso protes gak direken karo tukangnya, gak direken karo napa? Karo sing duwe. Upama pure aku mau dipasang kono tak pecah malah dideleng jaba tidak ban. Dia lagi tetap hina. Sesungguhnya orang yang kau masukkan neraka itu artinya orang yang sudah kamu persiapkan untuk menjadi orang hina. Itu yang aku tidak mau. Saya sebagai hamba yang lemah gak bisa menolak itu kalau sampai Engkau yang menghendaki. Untuk itu saya mohon ya Allah, jangan sungguh jangan ya Allah. Ampun, saya kula mboten pun nggih. Kula nggih manut jane manten niku, tapi ampun. Niku hasil renungan itu pasti outputnya akan begitu. Nenek-nenek uang merenung kok malah ada. Wis merenung kok hasilnya tambah adalah lha nyatane kanca bocil cilik ndak ya belajar ngaji salate yo gethu bathuke ngapal dengkule ngapal sila ngedengkreng kaya pendhita nyatane yo omahe panggah gedhek ae yo isih pinter aku ora salat-salatan ora masjid-masjidan iki jenenge tafakur outpute keliru. Ingin apa? Mereka sama sekali tidak ada berpikirnya. Yang Indonesia, wong Amerika, orang-orang Barat, pada umumnya aktivitas tafakurnya luar biasa. Dedikasi, semangat tafakur, meneliti itu menjauh lah, wong Jawa ada ingin tahunya itu. Tapi karena melangkahnya itu mencolot, tidak melalui pintu yang kurunallah kok. Tidak melalui pintu zikir dulu baru tafakur, langsung ujuk-ujuk tafakur. Ya, aku teh beda. Aku teh terus jadi bomato, terus jadi saat ini wonten isu. Jadi kalau pikir namung isu mawon, wonten istilah apa? Oh, Star Wars, perang bintang. Walah apa to perang bintang? Lajeng wonten isu globalisasi nggih. Globalisasi itu hanya isu, kan ada istilahnya kan. Apa nih? Apa bahasa ini? Linier, selurus, ngoten-ngoten sing lateral, sing nyabang kan. Jadi gambarnya kayak cemoro nih. Isu yang lurus, seluruh orang harus ikut isunya Amerika. Star Wars,
perang bintang, mana ada apa? Dirgantara, satelit. Bangsa sing dhuwur-dhuwur ngoten niku. Terus misalnya niku diomongnya seluruh negara harus mengikuti pola ini. Nek enggak ketinggalan zaman. Terus diisukan nanti yang menguasai dunia adalah yang menguasai komunikasi informasi. Wah, akhirnya ya negara ketiga nih, negara sing liyane Amerika sing rada ndek-ndek niku. Wah niku mandeng niku kabeh. Stop. Akhirnya apa? Metu dagangan yang jenenge internet, handphone, satelit, itu semua. Niku bantayu, modele ngoten. Dokter-dokter Amerika meneliti nopo bahwa ini air di dunia ini sekian, terus ditentukan pisan pakai teorinya apa WHO ya, ketentuan WHO bahwa batas minimal air boleh mengandung zat ini itu 0, sekian nganu. Paman diteliti kok niku dipikir tenan, rupanya dia canggih tenan. Tapi sing bener-bener kan outputnya ini. Lalu untuk menekan negara-negara yang tidak mampu, akhirnya terus dia ciptakan obatnya. Muncul produksi apa? Niku. Niku lho bangsane Lux apa niku sih? Tinggi nyaring bau niku lho. Napa? Water apa niku. Niku mesti sama kita ini. Anggere sakniki enten isu napa liwat ilmu pengetahuan bisa lewat berita yang mendunia bahwa akan ada gejala gini. Ini kan setahun gang rentan muncul produksi. Isu air tercemar itu nggak baik menurut kesehatan ini muncul produksi aqua. Di Prancis gayanya munculnya ke Prancis, padahal jadi itu dia balane Amerika pada mawon. Akhirnya apa? Dunia ketiga karena sumber sing paling akeh niku. Pokoknya ngisore katulistiwa niki. Niki kan jajane sumber alam sing Gusti Allah paling maringi paling bagus digambarno sampai jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha. Niki Indonesia niki. Taman yang di bawah taman itu ada air yang mengalir, ada bengawan yang mengalir. Sampai nyuntik lemah teng Blitar ngriki. Niku lek pas-pas dengan aliran air teng jero bumi iki kok niku banyu iso metu dhewe. Mentah tiah lanah di bawahnya ada aliran kali. Loh. Tapi karena wong ora patek tafakur niku gak ngerti. Lah sing ngerti kok ngono. Tapi sing kono tafakure gak nganggo zikir. Akhirnya outputnya gak hapus-hapus wong. Ngoten. Napa aktivitas CIA CIA intelijen Amerika niki kadung dibocorne soalnya kula ngertine mergo wis bocor. Tapi beredare teng Jepang. Pak Imron kok ngerti ngenten sing ngabari. Beredare teng Jepang bahwa salah satu bentuk trik saat ini perdagangan internasional dan itu semangat kapitalisme internasional adalah ya menggunakan segala cara untuk mendapatkan badi. Di antaranya apa? Model royalti. Ini undang-undang hak cipta itu lah. Itu kan sebenarnya dipaksakan juga. Undang-undang hak cipta kok dituntut harus dibatasi. Ini kan jenenge ngempet rahmat ya. Ngempet rahmat. Akhirnya sing iso menguasai satu bentuk ilmu hanya dia sendiri. Nah, sing negara-negara sing rada lemes-lemes kaya Indonesia ngene iki wis mek dimpak-pak tok ngono, gak ngono hak cipta didenda ngono royalti macam-macam. Lah iki sajane kan diri ngapusi mawon. Akhirnya nonjau di produksi sing enten tulisane Unilever atau PNG. Niku sakjane niku namung dodol jeneng. Tapi bahan baku dari Indonesia, ya. Sekian persen dari seluruh produksi ini bahannya yang bisa kabeh pekerjaannya ke Indonesia, pabriknya manggone ning Indonesia, sampai manajemen cabangnya yang di Jakarta. Tapi itu nganggo ngekei letter PNG, niku lek separuh mereka ya kata Pepsodent, Clean, ya sampo-sampo sing enten tulisane Unilever
niku setore mriko sedaya. Walaupun mungkin kecil, paling-paling sak bungkus niku setore teng Unilever pusat mriko paling-paling ya sak bungkus namung Rp20 paling akeh. Tapi Rp20 ben sakmene juta wong saben dina kok. Nggih. Mulai sampo wae merek kan digawe renorno seakan-akan merek satu dengan yang lain itu bersaing. Niku manane ya nek gak seneng iki tiba sing iki ya panggah kesedot ae. Itu namanya mesin penyedot uang. Nah, itu semua muncul karena tafakur. Tapi mengapa itu Pak malah jadi madorot? Tidak bisa sampai menyimpulkan orang bisa menundukkan diri di hadapan Allah. Mengapa begitu bisa terjadi? Karena mereka berpikir tafakurnya itu tidak dilambari dengan kacamata zikir. Sehingga yang muncul adalah semangat keakuan dan nafsunya, angah-angah pengen menguasai dunia. Itu diciptakan isu Star Wars. Wes wong kabeh melenak kabeh. Bawahnya dodol. Mana niki mung arep dodol jan. Dodol napa? Dodol satelit. Golek wong tuku satelit negara kok wis tuku satelit. Lah sapa kon biayai satelit? Ya kowe kudu dodol telepon. Nah, akhirnya dodol telepon nang rumah kongkon tuku telepon ora dikongkon jane mendelar iki butuh ngoten lho. Dulalah dadi butuh. Sesuk nek omah kan sing butuh telepon per rumah. Per rumah itu berarti sak Indonesia mek pirang omah, tapi terus diciptakan handphone. Nek handphone itu per orang. Jadi seandainya Indonesia ini mungkin makmur, ngoten. Wong 200 juta, iku lah iso ngedol 50% dari penduduk Indonesia bisa membeli handphone. Iku berarti Indonesia bisa nyedot produksi handphone 100 juta handphone. Monggo handphone sitok pemane ndek ora berarti $1,000 apa atau $5 ngoten mawon. Pun pinten? $5 ping 100 juta. Ini model ya. Ini kita terus kapan yang namanya keadilan dunia bisa tercapai? Makanya tatanan dunia baru itu sajane maknanya hapus-hapus baru. Ya, nah saya kira-kira sih ngomong ini kayak kiai bisa, main Jombang bisa ngomong ini lah, tahu terus ngomong apa ya sebenarnya. Untuk ngomong ngoten dipercaya kono ora dipercaya wis kan. Niki mek ngomongane wong tafakur ngoten lho nggih, ngomongane tafakur. Wong kula dhewe ya katut kebutuhan ngoten niku sak mawon. Enggak diciptakan itu semua, digiring orang itu supaya butuh. Jenenge wong butuh mesti golek. Jenenge wong golek padha karo dikongkon. Gitu kan ya. Nah, itu sekarang teori-teori manajemen bisnis, manajemen pemasaran itu semua pakai trik-trik sing modelnya. Wong pokoknya cekoki bendino. Nah, itu sebenarnya teori istiqomah itu yang dipakai. Sedina krungu siapa takut? Siapa takut? Sedina nek ping 50 kali 30 hari setiap bulan, setiap hari. 50 pun 30 dina pun krungu ping pinten. Coba. Pasal jenengan salat sedina ping 5. Berarti sak wulan itu ping 150 salat sampean. Tapi krungu siapa takut? Pun pinten sepinten. Wah, cacing iki kula kadang mikir, enggak permen kok diiklanno sedina ping samono kuwi lho jane perlu lho. Memang ini teori wiridan istiqomah kok nggih. Wong niku lek istiqomah mesti oleh. Wis to, bojomu purek kowe kok istiqomah ning sandinge guyang-guyu terus, saya diplateni. Ya sesuk yo gak purek. Sesuk dadi lucu jenengan. Laten setiap hari mendengar itu. Mendengar. Minimal krungu merek dhisik. Minimal iku asale merek gak terkenal ngoten lho wis. Diiklanno teng TV teng sabulan pun kabeh goleki. Enten produksi sing niku lho sing kedap sitok niku napa niku sing diiklanane. Ambek nawana tuh tim niku. Alah napa sih? Action niku lho. Nah, niku kan barang niku dereng enten teng pasaran teng toko-toko dereng enten, tapi pun diiklanno menek setengah tahun. Panjen
Napa? Niku jenengan sing ngisor dhewe, wong cilik kan delok TV kabeh. Niku ben takok teng kios-kios. Takok teng kios-kios. Manu enten iki. Lah nek sedine nek wong takok ping 3 ping 4 jenenge kios cilik ya. Nek wong takok gak iso ngedoni lak eman-eman. Sok lek kulaan mesti takok teng tokone sing dingene kulaan. Manu tuku iki sak lusin. Wah ora enek. Dengan tidak ada kelihatan wong ngesuk butuh. Langsung dari iso ngitung. Iki agen sing kono njaluk pemerintahannya sekian dus kan. Berarti sekian saya produksi saya yang bisa saya lempar. Jadi semeneng-meneng niku sing jenenge komunikasi informasi. Niku lek sing gunane wong sing mboten mikir niku apa-apane apa namung arep dinggo nyedot dhuwit. Ngoten. Kula mboten nyalahne wong semangat nyambut gawe sing model ngoten nggih. Tapi emane niku kok namung dinggo niku tok ngoten lho. Emane. Coba kalau semua yang punya aktivitas seperti itu terkait erat dengan soal penyebaran rahmat, alangkah indahnya hidup ini. Sedina wong dielingno eling Allah, dikai contoh. Jadi ini wis mending niki. Sholawat ini kan mulai ini kalau usume reformasi istighosah kan terus dikawiti sinten Leno Waris marika to kawitane usum sholawat. Terus diterusne Kiai Kanjeng, terus diterusne Hadat Alwi, sakniki wong mulai kenal sholawat. Ini mergo teng TV sering tampil. Niku salah satu keampuhan yang namanya media massa. Mulane Kanjeng Nabi dawuh kan balighu anni walau ayat. Sampaikan dari saya walaupun hanya satu ayat. Tapi kabeh nyampeno, setiap orang nyampeno ayat yang itu, akhirnya kabeh kan kenal gitu. Contohnya kayak assalamualaikum sampai enten riyen zaman tahun sepirawa 80-an. Pun enten IC niku sing wis otomatis angger di kayak kabel metu ngene dibel langsung assalamualaikum niku sing produksi malah wong Taiwan. Iki duduk wong Mekah. Di Taiwan niku krana napa? Kabeh ngomong assalamualaikum. Kabeh muni assalamualaikum. Sampai lek wong ketemu wong ora muni assalamualaikum sungkan. Sampai ngoten krana napa seluruhnya. Nah itu sama kalian iki. Zikir itu kalau mulai dari berdiri, duduk sampai layah-layah, terus ada zikir, maka apapun tafakur kita, bahan dari manapun tafakur kita, maka nanti outputnya itu akan berkata subhanaka rabbana ma khalaqta hadza batila. Ya Allah, ternyata semua ini tidak sia-sia. Ini termasuk contoh sing niku. Sing pun nanti kula aturke sing pun dawuh ketekan tikus kok malah alhamdulillah. Mergo ternyata tikus niku ngewangi ngoten nggih. Ana wong kok merengut. Kalau aku kok gak wawuh iki. Kenapa? Ora niku tafakure nganggo zikir, outputnya bagus. Ya. Panjen perkara iki lek ora digathukne ora metu hikmah. Mungkin aku iki nasibku kaya kayu garu. Lah kancaku iki geni. Jadi aku iki kayu garu, kancaku geni. Jadi lek di cenggol geni, kayu garu itu malah metu wangine. Metu wangine. Kok kira-kira aku ora difitnah wong. Niki wong tafakur lho nggih. Kok kira-kira aku gak difitnah wong tenan, gak ketara sabarku. Nek ning omah ijen sabar, akeh tunggale nggih. Nggih. Nek wong ning omah ijen ora ana sing ganggu sapa-sapa. Ijen, ngoten. Ya tak sabar niku wajar, tapi kan difitnah wong. Kok beda ya. Biyen aku difitnah rasane ngono. Terus aku sithik-sithik wis melu ngaji, sithik-sithik latihan zikir. Ya difitnah ya pancet sing fitnah ya kuwi. Tapi kok beda rasane. Nek biyen iki aku jengkel karo wong iku. Saiki aku kok malah welas, mesakne. Lek terus-terusan ndek ngono sampai tuwek ora gelem wae kelakuane terus. Nasibnya piye mesakne aku. Ya Allah tundungakno kelingan Allah kok terus lagi. Ya Allah. Mungkin jenengan selamatake Gusti. Nah, iki lek mboten wong ahli zikir angel nggih. Ketekan Nabi
diantemi napa watu kali tiyang Taif. Malaikat Jibril mau ngamuk niku. Malaikat sini kan Nabi malah mboten aja Jibril niki bahane. Panjen aku diutus iki kon ngurusi ngene-ngene iki. Mu nek bengkel dandani sepeda motor. Gitu nggih. Sepeda motore pas di starter jedek ngoten ngeneki garese sing bandane niku. Mosok terus bengkele ngamuk sepeda motor kurang ajar. Waduh terus malah dirusak nggih mboten ta nggih. Panjen bengkel tukang dandani, maksudnya jedek ngono kuwi ya. Ya piye ben gak jedek ngoten lha niku. Iki termasuk dadi pekerjaane bengkel ben gak ngono. Nek pun tafakkur ngoten ya, wong niku gak patek kudu tukaran. Dadi wong niku ditukari niku sakjane. Tukaran niku minangka kaca cermin. Al muslimu mir'atul muslim. Orang Islam bagi orang Islam yang lain itu seperti cermin. Ini lho kaca. Gitu nggih. Kaca niku bisa kalau apa meneh nek kaca niku iso adep-adepan. Niku saged melipat gandakan menjadi 1000 cahaya, 1000 bayangan. Mulane kenging napa lek salat ijen siji, lek salat jamaah kok dadi 17. Berguna salat jamaah niku siji lan siji niki nggawa kaca kabeh. Niku niate apik kabeh. Kaca karo kaca adep-adepan ya ngoten iki. Kaca karo kaca adep-adepan. Dadi pirang-pirang. Ya. Sekali muni Allahu Akbar niku sing nirara Allahu Akbar. Niku dadi pirang-pirang. Oke. Niki kita fakir ngene iki kan kejadian. Ini kan kejadian. Ditangkap, trap. Ya lagi, terus tapi wong sing akeh ket mau sing jomone zikir, itu jadi bahan. Akhirnya ternyata ini enggak sia-sia. Cermin itu bisa menjadi salah satu bentuk pengenalan diri. Jadi lek sampean kok dilokne wong, niku aja kesusu dijotos ngelokne niku. Wong kaca cermin duduhne irungmu enek ansur. Nggih. Ana wong ana anuse ngono. Panjen sing jenenge cermin niku mboten basa-basi kok nggih. Napa enten critane kaca kok basa-basi tak tutupane sik iku gambare angus ning irung dadi ben gak ketok jareke cermin. Niku mungkin malah dadi cermin salah ngoten. Kayak cermin sing lengkak-lengkok ngoten niku. Niku cermin munafik jenenge. Ya pasti ngarepe dienggo ngaca urungku sing asale pasek dadi bangun. Mergo pas napa kocone rada ngelengkung ngoten. Lah sing irung bangun dadi pasek mergo kocone pacekku. Ini jenenge cermin gak jujur. Nek cermin sing jujur pasti akan jujur tok tanpa basa-basi akan ngomong. Mripatmu rembes. Irung metu mbelih. Nggih ngoten langsung. Napa sampean ngamuk? Terus kaca cermin sampean dijotos. Cermin kakek ngomong jotos. Ya malah gak sida ngaca sampean mengke. Eneng kanca ngomong. Sampai ngamuk-ngamuk. Kowe pisan ngomong elek ngono tak jotosi kowe. Sama sebutan ngamuk. Sik. Iki berarti ada masalah iki. Besok iki jane masalah apa? Masalah apa? Ayo dipetung sing genah. Aku kok nganu gak paham to. Mesti salaman salah paham, mesti enek sing ngomong sing ora beres iki. Nun jauh aku iki blak-blakane Mas. Pokoknya nek gelem salah ngoten kan persoalan bisa diselesaikan to, kan. Tapi lek ayo ngomong ora bener maneh bisa jotosi kowe. Terus lanang dhewe ta. Aku wani kok arep lek gak nganu tekano dulurmu kabeh bolomu sak blitar kon ngrumbyong aku. Iya mak mare metu ngono niku lha apa? Iku jenenge kaca cermin, adep-adepan ke kaca cermin, ora metu gambare ning malah metu garet-garete pirang-pirang. Niku mengke lek kadung pecah sing jenenge kaca niku disambung angel. Gitu. Bisane yo marana ning pabrik kaca neh. Ben dilebur, dicor terus digawe kaca neh. Selama tidak ada usaha untuk melebur itu semua sulit. Wong sing pecah niku wis tok ati ya nggih. Nah, ngeten-ngeten iki. Sedulur wis sedulur niku kanca kali kanca, tangga kali tangga. Al-Islam mir'atul muslim, al-muslim mir'atul muslim.
Wong Islam kuwi dadi cermine wong Islam liyane. Nek sampai ana wong Islam sing gontok, dia mergo ana wong Islam sing kelemar-kelemar. Nek sampai ana wong Islam sing gampang antipati, titik-titik ngelokno wong mergo pancen ana wong Islam sing kelakuan ya mergo perlu dilokne. Niku lho. Dadi nek purun ngoten mengke ya kudu diakoni, yes. Memang kudu diakoni. Organisasi ini dewi takmir iki, takmir masjid iki pancen ya kurang tertib administrasine. Tapi ya jenenge ya wong tuwek-tuwek kabeh lah saiki ngene ae sing diprotes-protes anom-anom ku ya ora usah ngamuk. Saiki kowe sing wis kuliah sing ngerti administrasi anu ya Mas. Ayo sampean sing dadi sekretaris takmir. Wis piye piye. Jadi kan begitu kan lembah manah atine ora kok. Wah kok mlebu masjid rong dina wis arep ngrusak tataran. Kedhiane jenenge takmir wis meniki. Wis akhire generasi itu ambek generasi muda tarung. Iku jenenge enek cermin dijotos. Niku lagi. Nek purun tafakur ngondek ngoten tidak ada yang sia-sia. Sampai omongannya cah cilik niku mawon sajane mboten enten sing sia-sia. Mergo napa? Nek ngomong soal cermin ya. Al-walad ya, al-walad anak al-walad mir'atul walid. Anak niku kocone wong tuwa. Wis ta. Lho oleh anak digugah ngubling. Lah iku pilih gak bapake mboke nek turu dicindakane wis ngono kuwi. Wis ora kena dicak apusi ngoten niku. Jenengan duwe anak kok ngompolan. Lah iku mesti lek gak bapake mboke biyen ngompolan. Mun mboten kaya diapusi wong niku cermin. Jenenge cermin iki gampang ketok sembarang kali le. Jitok sing ora ketok dadi ketok mergo enten cermin ta nggih. Iya nggih. Nah niku jenenge tafakur saya niku. Semua ini ada hikmahnya. Tidak ada sesuatu yang diberikan Allah di tengah-tengah khalqis samawati wal ardh wa ikhtilafil lail itu tadi. Semua kejadian yang dirangkum siang dan malam, semua kejadian yang ada di bumi langit ini itu satu titik sama ambil semua itu akan mengembang menjadi hikmah yang luar biasa. Ngoten. Niku nembe sing kan belum wa fi anfusikum. Lah enten ayat wa fi anfusikum. Dan pada dirimu sendiri ya manusia, apa kamu tidak berpikir? Di situ banyak hal yang luar biasa. Wong sing kecokot nyamuk dengkule lho. Kok ora enek sing ngabari ora apa moro-moro tangan obat sret kok obat kok ya alon-alon ngoten iki. Kok ora langsung sret ngono kok ya alon-alon. Ya anggang-anggang ya arep nyeblek nyamuk. Ukurane gerake bareng kok ya wis diukur. Wis menentang sapa kan cepet prosesnya. Sing kecunyok rokok bokonge iki sing muni dihambut ya cangkeme lho ngoten iki kok geni semen ngoten lho. Ya otomatis. Niku lek sing kulinane muni ngoten, nek sing muni innalillahi ngoten iki sampai nyonggrok innalillahi ngoten. Niku kulinane innalillahi. Lah kulinane nek sing jangan. Nek ngono barang ora. Niku lho otomatis iki lho kok cepet men sepersekian detik. Lah. Dene malah niki Gusti Allah niku lek ndamel tatanan nggih, ora padha tapi iso dadi padha. Wane enten unen-unen wong Jawa niku dulur apa ya jentik penunggul patenono nggih. Terus semuanya jadi sih. Aja di wong tuwa malati. Terus bener banget. Iki aja iri to, sak dulur 5 iki pancen ana sing ndek bedinggol. Ya ndek bedinggol, ana sing cilik. Enek sing ora patek cilik lho, enek sing fungsine akeh, jabatane akeh napa driji iki paling akeh iki. Paling akeh. Sing iki ora patek kan duwe jabatan, ora patek duwe fungsi tapi kok sugih dhewe, dhuwur dhewe. Penunggul jenenge iki, tukang nungguli. Lah. Niki lek sampeyan ngenake Gusti Allah gawe ngene iki biyen para wali rek gawe unen niku sing maringi para wali lho niku. Jentik penunggul patenono nggih ngenali driji wae kaya dikai sanepan kaya ngoten. Aja di
Wong tua malati bener. Kok yo iso nemokne ngono. Niku lek gak wong ahli tafakur mboten saged. Ahli mikir merenung untuk mengakhlakkan masyarakat dengan cara ini. Wong tua iki malati, aja diwaneni. Wong perkara kalah dhuwure kok iri lah apa. Yo senajan kalah dhuwur tapi suatu saat kamu pasti akan berfungsi. Lek soal irung mesti jentik sing diru. Ngira ya, soal kucing-kucing mesti driji. Tapi lek soal manggane tamu mesti jempolan ya. Tapi sekarang pada fungsi kok ali-ali iki ditelek jari manis. Ya. Niki mau narang-narang paling-paling niki pendala dienggo nyete. Mergo dienggo gayu gelas ora patek gatuk sing dhuwur dhewe sing dienggo. Nggih, penak to nyete aku sing driji penunggu niki kalau paling dawa, gelasnya jeru wae. Ini ternyata ini kira gelem rukun. Loh, ini baru segini. Allah niku damel gak padha tapi Allah niku adil. Ora rata tapi padha niku ngene. Ora rata lah kasih esen. Tapi coba, rata. Ini posisi berubah nih. Rata. Loh, kan kuat ini. Niki insinyur ahli bangunan dari teori ini sudah coba. Ini terus enten teori drap nih ya. Jadi cak dulu cakar ayam bincep nih. Ini enten paku bumi nih kan. Bincep nanti kenapa gak lurus mengisar ke rotok ngeceng rana. Ini kan niki loh. Cak enten. Niki pun betul obat. Rasa banget. Jadi insinyur sing jenenge Gusti Allah tiba winter banget lagi. Tafakur subhanaka. Oh ya. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Niku tafakur. Jadi lek enten wong uzlah melepas diri dari pergaulan untuk sementara nggih, ya karena ini proses untuk pengobatan tadi. Kok dibarengi dengan tafakur, maka cepat sembuh. Dia lalu nglenggono yo dietang hitung. Uripku sakmene umurku. Lah kok tak nggih turu sedina 8 jam. Lah nek umurku 7 tahun, berarti tak nggo turu tok 20 tahun. Gitu nggih. Wong niku tibae aktivitas jenenge turu tok nek lek sedina sungi turu 8 jam. Iki nggo turu tok niku 20 tahun. Berarti sing jenenge umur efektif, lek umure sudah ya, umur efektifnya 40 tahun. Kalau dienggo dolanan 15 tahun. Karek piro karek 20 tahun. Lah iki terus ngumpulne ngamal arep dienggo sang mati terus ngamale ukur-ukur ada eglen itu terus biji kurep ki ning pira lah. Akhirnya dia ada ketumbuhan. Rabbana ma khalaqta hadza batila itu. Kalau kita niku riyen insyaallah soal tafakur saged disambung malih wonten ing pengaosan candhaipun. Monggo kita tutup kanthi ndonga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma thabbit imanana wa nawwir qulubana sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika min asy-syarri kullihi ya man bi yadihi al-khairu kulluh. Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi ya Mu'id ya Rahim ya Wadud aghnina bi halalika wa haramika bi fadlika amman siwaka bi ta'atika ma syafi rahmatika ya rahman rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.